mobil damkar ada nyemprot omah tahun gede neng omah bengkel mobil Mbah Yatno Mentir. Iki sing garwane Mbak Nana kula. Nggih. Sampai berarti anu garwane Tapi Supriyanti. nggih. Nek kalau ben nggih rencang napa ten bos. Nggih. Kuat ora ki odo niki? Insyaallah kuat, Pak. Ya ini situasi arek nyingkreh ning omah tawon ke dianget ning omah Mbah bengkel mobil Mentir. Iya, gak ketok to sorotan karo sorot. Oh ya ini Pak turun. Nah, Oh. inilah situasi di rumah Mbah bengkel mobil Mentir Mbah Yatno. Ya. Niki alatnya betul semprot Pak Di. Ya, di pertalit ya. Kira boten Pak, klotu bas. Pun, Pak. Iku mau boten tumas nonton bengkel. Oh, ngoten nggih. Lah baru apa nyemprot? Ah niki damkar Sragen Pak ya. Nggih, Pak. Wah, nggih. Oh, siap menolong ya sak jam-jame ya. Nggih, siap, Bu. 24 jam, Pak. 24 jam ya. Siap. Nah, yo dulur sedaya sak jagat raya iki damkar Sragen siap menolong 24 jam. Tolong. Oh, iki sebabnya tak tok di YouTube loh, Pak. Oh, nggih. Ini iki diliput. Konten kreator, Pak. Iya. Lah jenengan mengke keamanannya piye di Brongson oh biasa ngoten pakaiane? Jaket nggih nggih. Mula nek anu hati-hati lur, omahe enek tawon, kadang kalau tawon iki galak-galak. Nih, petugasnya nengkrek ondo berjiwa besar demi pertolongan bersama. Satria Biru Sragen. Oh, nggih. Oh, nggih. Matur ngapunten. Lah semono gedene ya. Awalnya anune kali lampu, Pak. Oh, ngaten. Enten lampu nyerang. Oh, dadi ngetut lampu niku nggih. Nggih, nyerang lampu. Oh, tujuh. Jadi nek evakuasi ini lampu iki dikane. Oh, nggih. Bengkel.
Ora itu kane lampu. Tawone nututi lampu. Masih semono gedene ya gak eruh ya. Ora roh kowe nek. Lah ngeten niku cepet tok Pak ngeten niku. Pak. Nggih. Niku seminggu ngoten pun ageng niku. Lek gawe omah niku nggih. Nggih lah niku damel omah kan betok. Hmm. Anu sapi-sapi anu niku. Kotor-kotoran sapi ngoten nggih. Nggih nggih. Terus nggih pitik nggih. Pemenan enten damen lah ngeten niku. Oh. Piangat. Remenane ngoten niku, Pak. Oh. Tawone kon mateni lampune jare. Nggih mungkin mawon Pak. Mungkin mawon. Udut barang kon mateni masalah ngetun koro. Lomot. Mbah iki ane planes piro? Apa wis sansane? Iki nanggone bengkele mobil mentir Mbah Yatno, omahe dienggo omah tahun gede. Ini termasuk tawon seganas niku Pak nggih. Nggih, wis Pak niku. Tawon Kespa. Vespa. Vespa. Tawon Vespa ya. Al finish. Oh. Kalau ngono kae. Ya nek jenenge Vespa ya nek unda barang. Scoopy ngenten Pak. Scoopy tawon Scoopy. Pengarane Jawane ya Scoopy daripada Vespa. Nggih nggih. Tawone jenenge apik men ya. Iya Vespa. Cilik. Ya sare beratraksi arek tanda gawe aku den celamene awak sik delik iki. Iya. Pun. Wong kecil wis pan. Ini di rumahnya bengkel Pak Yatno Mentir. Bener ngerampal Sragen. Modi ini damkarnya sudah siap. Ini mobil damkarnya. Nah, akan pembasmian tawon Vespa. Oh ngene. Tawon gede banget lumayan. Napas mobil mlaku ngene. Nang dhuwur karo gojaan. Kok dalam mlaku dhewe. Tes ganteng nudu. Yo ngati-ati nek tawone mabur ini. Enggak. Oh, ya Pak De sing nggawa sinter kuwi. Kan aku kok tak pateni. Oh, lah wong wis dianu kok. Wong wis. Wis. Pateni sih. Aduh nenek. Oh, Pak De ngene aja. Wah apa ya wedi karo tawone? Yo lah. Ayo. Berarti jire. Oh nak. Kayak bae kon kok dientok langsung. Weh, ngono kok. Gak wani aku nek no. Anak abunan kuwi. Piwi tot. Nggih. Dereng nembe asik digarap tawon sing galak niku lho. Damkar Sragen ini siap menolong. Damkar Sragen. Mbah Mon. Ojo cepet-cepet Mbah Mon. Bagus. Kaya. Jangan telo. Cah. Damkar Sragen. Banu.
Mau rawani aku. Ini di tempat mobil rumah bengkel Yatno Mentir. Ya aku nglipute gak ani nyedak ulur wedi. Ngonek tawane ngamuk. Kae tungkane senter kok. Aku yo critakne tok, gak ketok. Nyoh ki batune gak tungkane lampu. Pun mateni. Ora mati ketok. Kok ketok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sampurayu, salam budaya. Selamat berjumpa bersama channel Dalang Temon Mentir Sragen. Ini Mbah Temon ngeliput di rumahnya Mbah Bengkel Yatno Mobil Mentir. Ini mobil damkar khas Sragen udah datang. Ini akan bersihkan tawon Vespa kundangi tawon segala. Gaya nih. Ini tawonnya akan dibersihkan bersama damkar Kabupaten Sragen. Ini bersama damkar Kabupaten Sragen. Sekali lagi ini damkar Kabupaten Sragen, yaitu membersihkan tawon Vespa yang bertempat di rumah Mbah Bengkel Yatno Mobil Mentir. Semoga semuanya berjalan dengan baik. Terima kasih untuk bantuannya damkar Kabupaten Sragen. Masih bersama channel Mbah Dalang Temon Mentir Sragen. Terima kasih, matur nuwun untuk semuanya. Yuk kita ikuti gimana pembersihan tawon Vespa di rumah Mbah Bengkel Yatno Mentir bersama damkar Kabupaten Sragen.